Nan, aku cuma aku cokrek nan. Nang ini kipiye ini kicacal ya. Longgir sami cokrek goro-goro kowe, goro-goro kowe, goro-goro kowe, goro-goro kowe, goro-goro kowe, goro-goro kowe. Lah kowe celok-celok ae kok e, kene lawang kene dibuka. Lawang ora dibuka. Ndek wong motore ning kono tek mbokon. Lah iku delok niki cokrek ini lho piye jajal cokrek ini piye jajal. Salah e yo, tak kendhani. Nek wong iki semugih ngono, model iki sok sugih ngono. Lho yo tak kendhak kok aku pe cerita. Ngono ku yo nek lho goro-goro kae, goro-goro kae sama aku. Nek nggone sak karepe dhewe Pak yo. Bar gletak. Yo bar gletak. Terus dibreki. Iki pas memutus iki nyawa terakhir iki. Wong biasane iki mbok idai bolak-balik. Kok ora gelem salah. Eh, tak balik cerai ku. Sik, iya iki mau lho. Lawang iki lho bar metu, lho bar metu. Bar metu. Ih. Ih. Koro-koro iki lho, iki goro iki. Aku mah masalah. Delok video-video wong-wong. Lho kono salahno komentar. Nah. Salahe delok komentar. Kuwi mang ngebeli ae. Pak! Pak! Kalina. Ora metu blas, ora metu blasam. Ibu-ibu budek aku. Lah aku nunggu wiji sono. Alah ora salat wong kowe nunggu ri ubak-ubek lontang-lontang kok salat ae. Ora males sam. Terus bareng ngono ki aku terus tangi ki krengkelan tak buka regadak. Lho ape jungok kelek dadak man ape bo ngene kelek. Coklat iya goro-goro kowe. Sing ngebuki sapa? Sing ngebuki ra aku. Lah sing nyeleh. Lah iya. Sing nyeleh. Sing nyeleh ya aku. Lah ku jenenge? Lho, iku ya goro-goro kowe ku mau goro-goro sore mbok kan. Sonto loyo seleane dhewe dibetelo dhewe. Iya jajal nyer kowe gak komet jajal aku iki. Karepe cengene cek koyo ngene. Iku ndek nginanane regane piro kowe tak kandhane ku lho regane piro kowe tak kandhane ku lho regane iki lho. Kok Mbak Indah ki regane piro asam. Wis, ki regane 700. Ini kilo jajal aku biji ini pak. Duh, itu ngapain sih baru aku meter kau? Yo kebetul lah pak, kok ini kilo coklat enak ini kilo jajal. Tapi kok tuh? Wih ini lo pak, laki bocah ini laki metu jam itu ibu. Apa apa jembuk kancingnya aku ini ngeluh pak sam. Tadi kiki awak edw kiki lo kisi kelis podo pengkor, petor. Engkau di laki metu sedelok, ngono tuku apa ngono gaji nane. Kelak. Lho, engko nek diteluk brok-brok muring-muring. Lah aku ndak bengi rene lho. Asu. Asu. Ndak bengi to. Asu. Aku ngisakno ya, aku ngisakno. Kayak ada metu kan. Ceklek kene kono ceklek nek endah. Totok-totok ya arep nduyak utawa salat-salat. Asam. Lagi metu sediluk lu gak arep nebrak apa tuh ono brako nunggu apa ku ning market. Walah sedih maling lu bandam apa niki. Sing apa ae? Lho kasur digowo kasur. Ya bosen. Ya aja ngono apake lagi metu ya wis ngono. Wong wis ora pokoke sih ndak mosok ape. Nanti iki wong kaya aku. Nanti opo? Ngene iki jajal iki lho coklek ngene iki lho jajal ngene iki lho. Jajal payung tinggal ini ceklek aman. Iku jenenge wong. Kok nek wong salat totok-totok kudu ceklek wis. Iki jenenge wong kowe iki jenenge wong kedunyan uripe mi wong kedunyan. Kowe ning masalah wong padahal iki sikile pengkor. Iki sikile pengkor. Wong loro ngadher. Wong loro iki padha pengkor. Enak apa iki ora usah dikancing, ditunggu. Engko nek menawa balik. Ora usah tak kancing. Ogah, lah ngene iki jajal tak buki dhewe.
Wis ora ngisa lah main, Mbok. Kuwi nek iki metu bareng iki metu. Wah, rai, Mbok. Eh, ajak wi. Metu. Yo orang anu wong. Kowe metu yo gak anu wong gar sam. Komet aku ndasku. Ma aku rene ngene yo, Mbok. Wis ra Mbok pengkor kuwi, Mbok. Mlaku rono ku lho, Mbok, sam. Kok di apa sikil kok iki aboh rasane. Lah yo makane nek delek-delek iki yo sing kena. Dibuat dhisik aja dikek ning kasur. Dikek ning ngisor, guri kono nek sirahe ning kono dikek dhuwur. Iki kan wis nek kene to, aku njojor ana, tak saleh nang kene. Angge tuku buka no sedelok ceklek, aku jungok ceklek apa ngene. Lho dadak mamak, kok mungkin sing salah sapa? Salah aku. Lah yo leh. Salah leh. Lah salah kok iki aku tak iki nyalahno kowe ya separo. Lah kuwi kowe celuk-celuk. Lah ya celuk-celuk ae wong nenek ning omah. Sing total paem diceluki budek kupinge. Tak e ya ora ngarah gelem bukakno wong wis ana kuwi. Padahal ndekne sing anu aku gumun tenan no sang. Apa sithik lak. Om lepo sithik lak. Oh diceluk muring-muring. Oh asu. Anda nak aku bingung kata kan kita cocok pak ini piye jajal piye ini piye. Duh ini piye ini kita janda ni tak pernah. Kok ngomong apa? Korai boh. Koro besok lo. Koro kowe ini dia aku. Aku. Sekarang aku nak satu nak warung pun aku. Kalau dia. Kok malah golong kok? Terus kok salahnya di sini kok nyala nong mau jajal pengkor nih piye jajal? Kok iki regane larang? Lepas nong kok ya bang nih? Iki kira regane biru nagi pitu ngatus kelungan antok sam. Larang aku nggak piye kok? Kok kok metangun nasak nong ini? Aku mataku kiki ini terus saya sam. Gregetan tak tukok no anu dek moto jarian mangsan. Bolak balik ini inane pengkor ini, ki pengkor ini, ki pengkor ini tak kon benak no puter ini inane ini. Lu saya ini malah pengkor coklek itu lo patah. Aduh ya Allah gusti gusti. Aku nyantek ngeluh das pugar merkok ke apa? Metu sidi untuk kisan bingung leng anjing. Bingung ngira buru-buru lagi mlebu sithik engko di apa diceluk pak pak mubeng lah kok nyeluk isan ngono ki muring-muring ngono sing ngkon ngancing lu sapa aku sedelok nek pamane suwi lak yo tak kancing kok ngono nggih ora pamane suwi wis tak aku njaba tak kancing aku ben gak ngiron-ngiron gak. Barang ana apa sithik mlaku ceklek, apa sithik ceklek. Kok nek mlaku muring-muring ini. Ini iki nek ceklek ngene iki lho njaluk ganti sapa? Ya duwe akeh iki iki ndek nanane iki nek gak 700 ya 800 yo gar yo iki. Jajal ngene. Aman, Mak. Aja digedhek. Iki aman, Mak, iki gak coklek telak asu. Wong sing muntir ndekne kok ora coklek iki dipuntir ngene iki lho. Gak coklek. Iki sing muntir aku yo coklek. Waduh ae ngene aneh gak coklek. Sing muter ndekne kok duwe karangan kok. Lah nek sing iki jute ya coklek. Iki anti mak, iki anti coklek iki. Anti patah. Bakul ya wis gedobos koyo bakul jamu padha ae. Kok lek damis. Ora piye sine gak iso gak coklek iku ki ikune lho sing kuine. Gak coklek. Mok patah. Kok iso iki lho. Iki tetep coklat, iki delok pecah iki lho. Wong entek men gak pecah iki lho. Wong jari dibreki ora ngarah coklat mak iki ya coklat. Gak masuk ngene iki matane. Aku ngene piye? Ngene aku kentut. Ngene iki sedih ki aku ngene iki. Ndek ngenen kacamatane repas, saiki ten kacamataku ya Allah. Ya. Tak tukok resi rego murah iki apa ya? Murah larang kok doae.
asal ngir ki tak kandani aku iki gak kena jenggone apik, aku iki gak nganggo barang-barang apik yo petau leh ngir. Gak tahu. Buka ingin iki ya lah. Iki sing kocok tuku motor sing gak nganggo anu ae piye yo. Cuma dingenekno slep ngene tok ngene kene kecantrong ini iso enak. Enek. Ngene iki lho. Iki ne mbek kene diselepno ngene tok dadi gak nganggo anu. Lah jare sesuk aku tak golek jare. Yo aku genteng iki sing pecah kuwi tengahe tol ngono. Poklek dadi loro. Ora, Mbok. Kok guru-guru kuwe iku lho. Kok aku? Sampane ora aku jadi kunci. Lho, metu buwer iki buwer. Tok. Tak kira iki gak enak wong makane. Delok apa klo kok randu? Kaya berandal kene. Tok. Asam nek kae iki apa didotok wong gara-gara diujar-ujar wong. Saiki rontok dodok-dodok perkara anak. Turu ya, turu. Angger-angger dibel. Ngono turuin nganone rapal agek mules sedilok wis dibel. Ayo nek ngeten. Alah, ati iki rasane ape cocok. Nek mati piye? Aku nek mati jagak yo ya aku. Anakku cek cilik-cilik aku. Celok-celok piring sama ndek kaiki aku grodok gara-gara apa? Didodok wong. Lah iya wong ora ngono ya. Saiki tok alon. Mulane kok gara-gara wong brok-brok apa nek bedunduk redek ora kok ora. Ora ngono sik. Didodok alon kuwi ora. Krungu nek mlaku kerangkangan. Asam nek mlaku dal terus trenyal ngono. Iki lho mlaku ngadeg ngene iki lho bokonge krune. Ora ngene ngene blek-blek brok-brok ngene iso banter e. Lho cangkem kok ora ndek balung kok. Lah iki ana balunge linu. Banter e. Tangi turu wegah kon omongan. Sopo ae? Ya genteng dodok jendela nek rinyak-rinyak. Dodok sik iya. Aku iki dunung. Dodok iki gak klop, kerengkangan ngene-ngene. Bokoke ku. Bokoke lerep katek. Bokoke ku. Asam. Lah iya wong wedi mbok ning nyarepan iki pas anem. Piye digandel iki mbok? Ketutupan syukur ben sabar ya ora iso biar kowe enak hantu ben nyaplok iso guru kok ora kowe ora apa aja gede-gede kowe kowe ngalek pa kowe ngalek karo di sini lo komet aku ndasku padha ae kok rene sedianu blas ngene iki kadung anak ku coklek ngene iki piye ngene iki rak duwe ana yo yo ngene iki kok duwe rak berguna ngono duwe kok cuma tinggo tuku ngene an ngene ora kena iki ngene iki piye iki cecer coklek anggar pas iki bolongan kok iki nek delok kak yo ngene neh kok ngene guys ya Allah permen pak kayak duit pak tak nggon tak dandakne iki nggih bersambet iki perkara kocok moto lho kok yen dilele yo coklat tenan Allah gua akbar langsung dongkar. Pemedas ku wis gak delok komentar, gak delok apa iki aku. Kuru-kuru coklat iki mleret-leret iki. Heh. Angger delok ngene mleret iki. Ngene guys. Kurang no karet, Jan. Ora kena iku pip sing motol iki ikune kocone. Lah yo golek apa? Ilek ateko. Iya, Jan. Endi? Bolong kok bolong iki terus dilebokno kok bolong
iki bolong jam bolong kerene iki lho do mbok coplok lah iki ne mbok coplok kok iso dicoplok iki ora mau iki enek kacat lho yo dicoplok ae berarti minggat ge ning kono lho goleki enek iki piye ini kok omah tak putus aku bingung aku ini aku cuma takut coklat eh bisa buat ini dilem ini ini jumok korak eh ini bisa dilem ngemes ya weh ngemes ya berpisah orang kok tuh mau ngemes kok jeneng kue damis kok ya pas itu kula mati kok gini Mbak Umi kamera coklat tapi gak bisa itu sombok kiki gak kena itu buk kado no neng kocok motor liyo orang ngono sih malah rusak lensa rusak ngeyel kiki ndek nangane kok ya nek sing bolong dere ngono lho kocok motor iki lho nang cepuk jari lho pas itu gede enam gak kena rusak lensa mbok ojo malah larang sak juta mbok ndang to ora kena iki jajal iki bisa iki jene rapai mbok iya maksudnya kok podo kena ngono sementara kan bisa jebol ndang ah waduh aku gatel iki lho dicek dasar. Nyo. Pas nak? Ora. Abis. Bunder itu kayak kotak ngono lho, Nak. Pokoke sing penting nempel. Yo kareti ya. Nah. Ngono lho, guys. Iku sing kareti. Ngono, guys. Ngono lho. Dicek-cek nak, ngono kareti, Nak. Nah, ngono nak, bener nak, lah ngono. Hihihi, itu akal lo. Hi, lah, hihi, hihi, eh, hihi, asik, gak tuku. Yakin di parate parat gak tuku guys parat ndek inan mbok gondoli ngono karetku tapi kui pakai ini karet pak, coba
iki sing tukang anakna kok dicet njaluk tulung ngono ya masamu kuwi. Ana apa sidi kancing apa ne sidi kancing. Nang iki jajal iki coklat. Nih. Apa sidi metu ceklek, apa sidi metu ceklek. Coba sarap tenganggu rapia rapia junti rapia 6 yes jadi iso ora lek kowe iki kok jadi pasti kita tak kirim gini deh ini jadi lepuk nona lek lensane rusak piye rusak piye lek lensane ya rusak embo ora ora pas iki iki iso pecah iki iso yes. Bedone kok iya iki carane kok kena mau ya ceng angel mentel mentel Izin malah kaya parking kaya sapa kono tak melok karo apa melok sapa kono ngomet aku perkara kowe nang iki kita iso wala iki sesuk 700 meneh aku tak pokokno sing murah ae tak nggih tak pokokno sing murah ae nah larang-larang larang-larang ya coklat murah ya coklat lagi berdelok pun lagi berdelok angin pun cuma ngekene terus aku ki yang gitu ki rasa sok tersakiti angin tuh ibu ngene lo urung lo urung apa tak kena non dalam dadak mat kok wes gegerku kok yang jelek hana hana hen dan mupet orang tak aja kabeh kok senten apa pernah kowe mau tahu Ancengnya keten. Iko. Apa sih? Legatak apa sih? Legatak kamu. Melaku rono bu, sing lungo yo. Melaku rono yo mo. Dede. Peti bu. Peti. Yes. Tak peti kilo. Leo aku kiki dulu kene, kene bukaan. Wes rono karuan. Olah ke jam. Walu kok peti. Nek menawa bu, San. Apa minggat terus renek ngene jarene ku ape metu. Sing muni sapa ku lho? Kok iso gawe-gawe muni metu ku lho, gawe-gawe metu ku lho. Dedek ya ndek iya berarti. Ngene bus, ngene kuwi sapa? Tenor. Wah. Kuwi. Jajal tak dulu ya buru-buru jablik gimana tenang, aku goro-goro kue pak utak kue ngantek kopior pak perkara kue orang selehane orang perkara selehane pak aku ki mau iki sedih lho tok iki di karetine gulek nongkar aja genteng ban nongkar lho ban nongkar gini aja pak kok iki lho kok ingin ini gak sesuk gak ragate gak akeh kue tapi ya orang gadok kok itu ya jajak noe iya sementara kok pena guys ini tutul itu lo tutul lah ya gulik noe tutul seiku kalah belum dulu kenek gue jajak
penak. Penak. Ya tak tidak apa. Mlaki sakabehane taek piring kudu tak emplok. Taek mulo kudu mbok emplok. Ku wong lanang cetar yo kuwi. Kene iki dhewe sing berarti dhewe iki berarti wong ngene iki kae. Ora iso. Nek to wis karo-karoan parake. Omat aku rasa. Iki nek iki pamane dicoplok ngono. Wes tok. Aman jane nah. Dene nek kena dileng ngono aman. Ora iso aku dinek lensane coplok ndek aku piye. Wes sesuk tak tukokno sing murah-murah ngene iki ae, Pak. Ora usah larang-larang padha ae. Oke. Kan larang ya iya, kuwi larang ya coklat, murah ya coklat, mergo ya. Wong wis titi. Wong wis gagrak. Gak. Tapi ngene ya wis apik kok, ayo. Penak pore. Ya penak, wis sok penak. Padha ae apa? Wong aku iki dadi wong nriman iki. Ora ngono. Hah? Padha ae apa piye rasane? Iya penak. Padahal gak wis gak ceblok sempene gak ceblok. Iki lho nak ganti naik lho. Oh, iki lho gak cocok iki ora kene. Iki motor iki cocok motone bojone Lala iki, Pak. Iki. Iki sing nggone bangkal lho nang ndi? Bang. Bang Jonegoro kan lho Pak ilang kemarin. Aku ndak apik kae. Ya ilang. Mbok. Aku kira perlu dikek ya apik ya sampe. Wala. Lambi iki dikeki Mbak Indah dikeki sapa ngono kuwi ora tuku. Tuku nek yo nek aku tukokno kudung putih nang. Sok ben nek enek Pak Gus iki kok Gus Idang. Nek enek Pak Anwar kuwi sing kaya maksuk imah kulo nang. Rintik-rintik ngono nang. Ora kudu kaya maksa imah yo gak. Kuwi lho kudune iki kaya ngene maksuk imah ngene ae lho sing ngene-ngene ngono tok ae enak. Iki terus ngene iki rintik-rintik ngono kuwi lho. Iku kok ndek jaman dhisik. Ndek jaman dhisik ono kuwi. Iki lho Pak aku jipokno napi ya, Pak. Tolong Pak. Wis iso nukokno aku lho kowe ngremo. Tenan aku. Piye ngono lho aku. Piye ngono lho aku kon piye ngono aku. Karet karet cok. Orang karet rapi ya, aku orang rapi ya. Dah tu Pak Iki lo Pak Iku tak tahu mana yang ini Pak Iki. Oh, Iki kok cari lo? Lepas Iki tak. Iyo Pak cepat Pak, tengok Pak. Iku harus tahu. Dipendrat, dipendrat. Dipendrat dia kena le Pak. Oh, jo Pak Iki dilo Pak, pas Pak, pinter Pak. Wis to Pak, tenan kok Pak, gak biduki Pak. Kowe bojoku paling bagus Pak, pinter kok, tenan. Bagus, ganteng. Capu. Tenan Pak, tenan kok Pak. Wis pokoke bagus tenan kok. Tenan Pak, alam kowe bojo setia, yo ambek wong wedok yo sayang. Wong wedok cerewet kowe yo ora cerewet, pinter. Tenan kok, engko entuk jelas iki, tak gunggung entuk iki. Jelas engko, tak gunggung entuk. Engko terus taleni ngene nah. Iki lho Pak. Pas Pak. Oh, wis Pak, aku dadi wong nriman Pak. Tenan kok. Tenang. Wis loro kan goleki ya, Mbok. Mbok. Lha kowe karet lho, nah. Karet ya wis tak wis tak gowo rono, tak gowo rono iki kan. Seloro kan kene lho. Enak ora. Iki lho. Dan nak nongol sama tuan yang apa itu? Lu mah? Kyo udah. Lu nak kau sama tuan yang apa ni? Nenek nak? Untuk kondi. Iki dagangan lu an? Sam, ini tak ada ni. Tapi cipu.
Dot. Dot. Wes gue kena kopi jirek. Dot. Ngapi deh celare. Tinggete mae. Dot. Ba. Tapi ya cocol kayak kene ae. Aku dine kene ini botol botol. Nan. Oh, sampah kena kopi kiri. Ini ngalah kayak ngalah. Ngalah. Ini. Gak pasti jajal jebok sini kamar. Kacamata. Ya Allah. Ngisor. Ngisor. Nengisor. Nengisor. Wong mengisar aku ya slomo sik. Bokong iki lho paling klo, klo kacamata. Ora kene, ora kene. Oke, kacamata wong ngene wong anu. Oh, iki aku telu dhewe, Ci. Kanggone, kanggone. Ya Allah, pas tenang. Lu coplok. Coplok, guys. Gak pas. Oke. Pas. Enak, Flora. Enak. Masa lu gitu. Kayak anu, sumpeli anu, bumbal. Kayak tisu. Tapi sekarang gimana kok? Wes pak ora sido. Ora sido pak, wes bagus tapi. Nah, bojoku bagus. Wes guys. Pak kena pak, wes pak susu gak satu ku pak. Iki umpama niki. Bukedel. Bukedel. Sedeng. Tanganmu kenapa nak yuk? Nah tukar tuku aye, gak alung tuku ring sing ini kia yuk. Yo. Kalau pun kena rapi ya ni. Karena pak kena kamar pak Rama pak. Iya coplok. Dilem. Iya dilem ini. Iku nak salah penempatan yang nganu. Bedo makir yo. Menak kiyer piye paman ae. Tuh. Kan dibujuk kiyer. Dadi akhire men kiyer. Akhire men kiyer, men kiyer sapa? Men kiyer Pak Ngati. Gak to. Takoki, kan aku iki senengane modho wong ae. Lah, Pak e pamis Pak men kiyer. Alah. Iku mah modho wong seneng wong. Ora wong iki men. Yo malah dosa. Kok ngene. Iki, Mbok. Iyo anak iki kleru padha ae lho, nah kuwi sing kiwa ndi sing tengen ndi beda. Lali. Kiri yo kira iki. Ya sing tak ngene Pak. Dadi ne men kiri. Ya coplok, Cak. Kiri apa ora? Ya isih pinjem sebentar. Pinjem sebentar. Buka napas. Delok komen ae. Wes, wes. Hah? Delok kok enggak ada surprise-nya ulang tahun ora. Ini Pak kok gak enek surprise-e Pak kanggo anak mlanang. Wes bojo kok ya wis. Wes bojo. Urusane bojo. Ulang tahun. Sesuk dibarengno karo sapa jenenge? Rapa ngono longgar kok kon pinjeng. Banyak jeneng abang. Nang wong iki
yo ngono ki bancaan wis meneh jeneng abang nak wis engger kok ora sah telek-telek mencretan pas ora opo sih melu ora kae okay. Oh coba paksa nek ngelu ki kondo iku mata merah juling. Tapi juga yang juling. Tapi kiki nak apa mana? Kiki nak kak podok ngiwan nengen, yo kak podok. Ia ramal boleh. Ia kak ramal boleh nak. Tapi yang pasti, wong kiki gawa ane nengen, gawa ane nengen. Lagi apa yang buat jual gawa ane nengen? Yo raiso, yo wes lagi. Iki mana kegeden? Iki lo kegeden. Ini cepat lucu lagi cepat. Kuki, kuki, belum tak stol ni, belum ban ban saya lah ni lah ya. Jejak apa ni jejak? Nee, kekecil mata. Ibu. Wale ni, aku sih betul wale. Lo pakai. Ibu. Wale. Iki bo kok aja mata rata iki. Kurang ngomong. Iki jati. Dah iki sih. Kayak iki. Iki kecilian iki. Nah, wilu dah aku rada kenceng. Pas. Ini mau? Mbak. Mbak iki akeh lho ya. Gatukane. Babar pisan. Iki gak matane. Syukur. Pas iki lho nak, mriki lho nak kandhane kok. Wes tok. Wes. Tak satu kupak tak. Wis esuk tak tukokne nggon pasaran ae. Tuku pasaran itu lho nak sing iki akeh kacamata aku. Hah? Lho kacamata aku toto. Di pas nang sing tenanan nah melihat jek mbok. Oh, pas. Oh, oh. Pas le. Warna wis seneng aku kok. Nek kok semprote kalau Pak, utang kalau Pak. Kalau Pak kaya anu minyak. Nah. Yo mama. Ora kuat. Mulane nek anu aja dikanci. Aja dikancingi, aja dikancingi apa sithik dikancingi, dikancingi terus ae komet aku ndasku. Apa sithik jepret apa sithik jepret kok. Anak omah tuh sedhilu ngono kok yo. Bingung aku kok yo ndasku. Lah ngono lho sih sikile terincingi yo bantu ngono kok. Kok sikile wis ampur dah tu cepat-cepat kok perkara kacamata iki. Wis. Makasih. Wis sesuk nang coklatne tukokno pasaran ae wis gak larang-larang. Wong ono ana kok. Kok nyugih nek tukang kacamata 700 800. Halah, lha iya. Wis ngono ae. Kok bakul kacamata ben ra gak payu. Lah, halah. Ya, apa iki gone bojone anu iki. Cecak. Tapi timbian yo poklek. Yo iki pasti ning ora. Cilik nombo yo kan kalau ngene. Sik to le. Ya sebentar ah le, sebentar. Kok piye ngene iki kok iso. Halo. Tapi bener yo nak yo. Ora roh kok. Kosek to le. Merem. Pamane iki sik to. Kok nduk ndelok. Lero. Lero. Koyok kuyang-kuyang apa kepenak ngono ya.
Delok kontenku dhewe, pasang delok kontenku. Wes, gak apa-apa wes. Kanel. Kenep ora? Wis kenen. Ngelu, goyang-goyang apa piye? Goyang. Gak wis. Wis gampange sesuk sampe sesuk nek dhuwit. Lah sesuk nang dhuwit lah iki lak mlah yo nek ra penak iki benek ana. Wis padang iki ra iku lho mrek. Lho ngene padang iki cetak iki. Kene guys. Wis dadah, dadah. Omah tasmu. Hei. Lah mau ngono apa ora? Yo iki sing sedeng kok ya. Wes. Dadah tutul wis tutul iki wis tutul rumah takon dasku. Ingat-ingat wis. Mbak montori nek matane yo sirat wis. Bleng uteke piringe bleng. Tak tumpak iki roro iki yo. Wah, roro iki tok ngidih yo. Wis bingung. Dadah.